joget tangki anyar meneh lagi tiba nyetel ruji berkat tutorial YouTube. Terus tak potong dhewe, terus tak pasang, tak mal dhewe. Ukurane iku aku manut ning YouTube iku bro. Oke, bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi bali nang channelku ya. Saya kita review CB dana ala kadarnya. Jadi CB iki dana ala kadarnya ya tak gawe dhewe berkat tutorial YouTube serta ngelas rongkone. Jadi setiap CB bangun CB itu pasti ono ceritanya boleh. Nah, ini tak review CB dana ala kadarnya ya. Rupanya ya sing ngene iki sebenarnya kanggo cat spakbor tangki ngono ya wis tak siap nih tapi urung tak aplikasikan. Jadi ya sementara sing ngene dhisik ya. Iki saka ngarep ya boleh ya. Nah, bagian atas iki setange isih ori Mega Pro. Basic iki basic fit Mega Pro tahun 2003. Nah, setange isih ori Mega Pro, tene ori Mega Pro, iki isih ori kabeh. Lah iki nemu ning bengkel koncoku ya. Tak gondol ngono wae. Spion iki enek postingan 30.000. Iki yo nemu ning bengkel koncoku iki. Dadi iki barang nemu ning bengkel wis ra kanggo. Ketok isih layak pakai tak pasang ya. Soalnya ngono aku kae wis gawan orine wis rusak lah. Terus lampu-lampu niki cek suwe ya, Bro. Iki kan zaman 2014. Zaman 2014 berarti kita di CB urung ganti lampu nih. Spakbor ya nemu, spakbor nemu ning bengkel ya. Velg ke barang iki ya velg nemu. Tapi tak cat. Niki lagi tak dasari epoksi ya. Turung naik cat rencana apa tak cat biru iki. Iki nemu ning postingan nenek rego 1.000 iki. Tromoli ori gawan Mega Pro. Iki yo ori gawan saka ngarep barang. Nah, tangkine iki wis ganti ping 3 polo. Sebenarnya tangkine iki kae warnane mengkilap ya. Wompling anyar kae ta. Lagi dipasang sedina bengine digometu iki ternyata dimbrokne tanggoku polo. Kene langsung penyok. Tapi yo piye meneh. Nah, bar kuwi tak ganti tangkine tak ijelke kan ya. Tak ijelke tangki anyar meneh. Lagi dipasang sedina iku ya ambruk meneh bolo, penyok meneh. Dadi kayane ora oleh ganti tangki kayane. Dadi wis iki akhirnya ditempul. Langsung tak cat apa enek isik ngono kae. Nah, iki mesine isih standar ya bolo. Mesin ini standar, langkai standar pokoknya standar Mega Pro ting pokoknya ya gurno kene tok sing ganti. Nah, karo karbone barang karbone soalnya kayak wis dol kabeh. Jadi kita ganti nganggo ngene KSR iki ya ngene bengkel kancaku wis ra kanggo tak gawa ngono ae ya bolo ya. Ya istilahnya ya nggawa tapi ya dibayar lah, tapi ora larang sing jelas. Nah, sing iki juga tak cetke ning ngene kancaku RDP modification kae boleh ya sing tak review motor ndek wingi kae. Iki ngecete ning ngono. Ya isih mending ya bro, isih kempling walaupun wis lumayan suwe iki bro ngecete. Nah, knalpot iki standar Mega Pro
post TP nganggo nggone Revo. Nah, terus iki rongkone iki sing ku noto dhewe apa lho. Ora enek videone tak anu ning kene. Dadi notoku rongko iki berkat tutorial YouTube ya nek lho ya. Iki kae enek postingan enek sing wong adol BU ngono 100 piro ngono kan polo orang sampai 150 sampai 200 lah. Di akhirnya tak potong dhewe terus tak pasang tak mal dhewe. Ukurane iku aku manut ning YouTube iku polo. Pokoknya berkat tutorial YouTube. Joke bareng ki joke urung tak rapeni polo ya. Iki sing custom dhewe polo. Sebenarnya asline kuandel kae sih jok-jok CP Twin nek ben. Cuman tak custom dhewe polo. Selebore mburi barang juga tak custom dhewe iki ora PNP iki. Pit CB iki bangun ora enek sing PNP polo. Tak emal ke dhewe kabeh. Istilahnya ya belajar dhewe iki. Aja mbok jeboli ya. Mbok turu ora apa-apa, mbok jeboli ya santai. Pelek terus sang mburi ya bro ya. Iki veleke nganggo sing velg standar kuwi polo. Velg DID tapi ya tak epoksi lagi kan. Tromol nganggo ngene king. Soale tromol orine wis ora penak kaya polo. Iki nganggo tromol king, rujine ruji Wilwood. Rujine iki ngarep bro ya. Asteli dhewe polo. Gawe alate sing jagrange kae terus tak asteli dhewe polo ya. Berkat tutorial YouTube iki tadi nyetel ruji iki berkat tutorial YouTube. Sekoke barang sih ori gawan bagel nemu ngene kancaku ya. Lampu mburi yang postingan enek kira-kira nerotok patut tak bayar no wae sene yo guru sen murah yang jelas ki ketok slirit ora kudu larang ya polo ya. Nah iki rongko totonanku dhewe ngene iki polo ya las-lasane ya. Nah kiri iki nganggo ngene Wilwood. Kira Wilwood, rantene ya Wilwood pula. Ki dadi ki Wilwood kabeh. Arme tak modif pula. Jadi kita potong, tak rada majokne tak kelongi senti setengah lah. Terus iki kancingi mburi ki lho, tak las. Ben ra ucul. Joke jadi cakari ya iki lho. Nah, ini iki apa ya rencana iki apa tak chat ya. Guys, mesin iki dikira 19 bola-bali polo. Iki udah 19. Iki tapi iki posisi reket urung tak umbah ya bro. Ya emang ketok kaya 19 ting tapi kuwi asin tak cat hitam tapi warna silver polo. Tak akoni catnya emang kuat anti panas polo, tapi kena bensin nganu lho polo. Luntur, hati kena bensin hilang nih kira jadi lo. Polo. Oh, kena bensin tadi ngene iki polo. Luntur sebenarnya kuat iki jadi polo. Tahan panas. Nah, iki ya ngene iki polo ya. Hasil lagi. Hasil noto rongkot berkat tutorial YouTube. Ini wae. Sekali starter langsung urip ya. Walaupun karbone ganti PWK KSR ukurannya 34, ini mesin standar. Klaimnya tak gawe ini dhewe ya bro. Dan rotor pakoh. Karbo PWK itu penyakit yang ini gitu boleh letek-letek suaranya. Tapi ini anyar ya ora pati yo. Iki karena yang bekas. Nggak pakai standar suaranya halus.
Ya sementara ngene dhisik ya bro ya. Tapi yang jelas gue bakal enak perubahan ya bro ya. Mungkin cukup sampai ngene sih ya bro ya. Nek enek kata-kata aku sing salah ya mohon dimaafkan ya bro ya. Soalnya ya aku urung pro sing jelas. Reviewku yo asal sing iso tak sebut terkena ya motor iki gak ono part-part sing larang istilahnya. Iki modif CP dana ala kadarnya, yang penting tadi. Oke, sekian. Terima kasih buat teman-teman yang sudah nyimak video ini. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya bro ya, supaya nggak ketinggalan video terbaru dari channel ini ya bro ya. Sekian dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.